Pun sumangga adicara wonten ing dalem menika kita wiwiti kanthi nyuwun wonten asalipun Pangeran ingkang Maha Kuwaos mugia adicara ing samangke saestu saged mlampah kanthi rancak saking purwa madya tumuwuhing wasana. Sumangga adicara kita wiwiti ndedonga miturut agama saha kapitadosanipun kiyaba-kiyaba kawiwitan. Matur nuwun mugi saestu donga kula panjenengan sami saged andayani lampahing adicara wonten ing dalem menika. Menggah atur ing salajengipun inggih atur pangandikan saking ketua paguyuban pramila dumateng panjenengan Bapak Suharyanto Mokdal keaturan semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kita sedaya. Ingkang tansah kula hormati
sesepuh soho aji sepuh lan ingkang kula hormati ugi panjenengan Bapak Buku Padukuan Kring Pitu Bandan niki. Lan ingkang kula hormati ugi panjenenganipun bapak-bapak soho ibu-ibu ing wewengkon masyarakat Pitumbanan niki. Soho adik-adik sedaya ingkang tansah kula tresnani. Saderengipun monggo kita sareng-sareng ngunjukaken rasa puji lan syukur kita wonten ngersanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun paring rahmat hidayah soho inayahipun sehingga kita sedaya saged silaturahmi mangempal manunggal ing papan mriki kangge boten wonten alangan satunggal menapa. Para lenggah sedaya lan para rawuh ingkang tansah kula hormati paguyuban seni jadilan kudu semboto ingkang mapan wonten kenging Pitumbanan mriki rikala dinten Jumat pon pinuju surya kaping 11 Desember 2009 sampun ngawontenaken reorganisasi utawi penyegaran pengurus. Mula keparenga kula atas nami wakil saking rencang-rencang pengurus ngaturaken agunging panuwun dumateng pendiri paguyuban jadilan kudu sebodo lan kula ugi matur nuwun dumateng para pengurus ingkang lami ingkang sampun saged ngarumaken nami kudu sebodo lan saged ngembangaken sehingga kudu sebodo saged berkiprah boten namung wonten ing masyarakat Pitumbanan ananging tigatipun dumugi ing Kabupaten Nandiye. Menika kabupaten sampun mapinten-pinten piala ingkang dipun raih. Bila wonten ngersanipun para lenggah sedaya lan para rawuh ing dalu menika kula nyuwun donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi kula resak rencang ing samangke saged nglajengaken menapa ingkang dipun rintis dipun perjuangaken sehingga ing samangke kudu sembodo saged eksis terkenal lan saged bermanfaat kagem masyarakat minggahipun wonten Daerah Istimewa Yogyakarta. Amin. Para lenggah lan para rawuh ingkang tansah kula hormati pinuju ing dalu menika malam satu suro paguyuban jadilan kudu sembodo badhe ngombeaken kudu-kudunipun wonten sendang kepo ingkang mapan saking papan mriki antawis 800 meter. Mila saking menika kula saking wakil paguyuban nyuwun berkah donga pangestu dumateng para sesepuh pini sepuh soho aji sepuh mugi-mugi lampa kula samangke saking purwa madya dumugi wasana boten manggih alangan setunggal menapa lan wangsul wonten kandhang mriki malih kanthi slamet. Kados mengkaten ingkang dados atur kula mbok pilih anggen kula matur wonten kekirangan soho kalanduking atur kula nyuwun lumantar ingsih samudra pangasami. Kados sekang semanten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Amin. Matur nuwun dumateng sedherek pramoto jalo yang sampun panjenengan kula. Para pinisepuh ingkang tansah kita pundi-pundi soho adik-adik kita warga kesenian kudu
jati lan kudu sembute mongkon pateng iku banten ingkang sakito tasmani lan ingkang sakito hormati kepareng lan nggih monggo kita sareng-sareng ngaturaken puji suara syukur wonten astana Gusti Kang Agung ingkang estu sampun paring kebagas warasan kawi lujungan sokatan terman mateng kula sedaya panjenengan sedaya kajah nawon menggiling palenggan indah lukuniku kuloso penjinan sedulih sakit sarang ma sarang makem palma nunggal wotan meniko papan njih yang sama ini pun batin ayai setunggalipun adat istiadat pilaran pun poro kasepuan gitu poro nenek moyang gitu ingkeng sama kih mukiyo sakit amberkai dumateng kelompok kesenian jadilan kudus mbodo ini padwa fitur iman dan yuki keparengo imiki kulonyon aiti balilah dumateng poro ini sepuh ing wongkon padwa fitur bandan ingkeng rawuh boten ini papan penikoso ingkeng boten sakit rawuh kambar kibabak ingkeng boten sakit kuntilarakan nanggapi aturipun saking penyanyipun ketua kesenian jadilan kudus mbudu ingosipun nyuwun pamit soho nyuwun tunggu panistu mugi-mugi lumampahipun saking papan puniko tumugi sendang kepok ing wongkon petukan enam brombon so ing samangenipun lumampahipun acor adat ngedus turunggu lumampahkan disai pramilo keparno san malih kulonyo iti balilah dateng poro disepuh ingkang sepisan kulo derek mongko soho derek mangi bagyo awit kudo sembudu ing wongkon padukan pitung bandar ingkang sabun sakot ais tegal rati pakem ingko yang megal dalu puniko saged berkembang malih saged wungu malih lan badhe ngayahi setunggalipun tata cara utawi adat istiadat ingkang estu dados tilaranipun para leluhur kita para pinsepuh kita pisang malih derek nyengkuyung lan derek mungkok kita akan masuk.
Wonten ing titik wekdal dalu menika paguyuban seni jatilan kudo sembodo saking pedukuhan Pitumbandan badhe ngawontenaken upacara tradisi ingkang kasebat ngedus utawa saha ngombeaken jaran ingkang mapan wonten ing sendang kepoh mriku. Pramila saking menika saestu paguyuban seni jatilan kudo sembodo nyuwun donga pangestu dumateng sagunging para rawuh. Mugia saestu lampahipun upacara tradisi samangke saestu saged mlampah kanthi rancak saking purwa madya dumuging wasana. Saha samangke sasampunipun acara tradisi menika saged handayani kiprahipun kudha sembodo langkung-langkung ingkang tumuju dumateng masyarakat padukan Bandan saha kiwa tengenipun. Sagunging para rawuh ingin satu dan kuatan wontene dalu menika upacara tradisi badhe dipun pangarsani panjenengan Bapak Wagiyoto, panjenengan Bapak Hadiwiyono saha panjenengan Bapak Bilal minangka sesepuh paguyuban seni jatilan kudo sembodo. Pramila salajengipun wekdal kasumanggaaken dumateng para sesepuh sumangga.
Tradisi menika dipun wontenaken saged handayani kiprahipun
Kudo Sembodo anggenipun derek ngleluri kabudayan Jawi Nunije seni jadilan pramila saestu mawantu-wantu agunge nyuwun pangestu dumateng kagunging para rawuh mugi saestu samangke Kudo Sembodo saged kiprah nguruyuri kabudayan Jawi langkung-langkung ingkang wonten ing paduan badan menika. Taning salah dinipun sederek Sahid. Sederek Sahid so sederek Darto.
Thank you.
Protokolere kok dikon. Thank you.
Ya, saya kali ini mengikuti acara prosesi ngumbah atau ngutis kejaran yang pada malam hari ini diikuti seluruh warga kesenian Jatilan Kudus Semboto yang dipimpin oleh sesepuh-sepuh Kudus Semboto, diantaranya ada Pak Wagiono, Pak Adi, dan Pak Bilang. Di mana tujuan prosesi ini adalah untuk meningkatkan atau ingin eksis kembali di bidang seni tradisional yang mana telah lama vakum, beberapa tahun vakum, ya entah karena apa, untuk kali ini punya semangat baru pada malam satu suro ini bertepatan dengan 17 Desember 2009. Ingin sekali Kudus Semboto merubah nasib yang dulu sudah hilang, sekarang ingin bangkit kembali dengan menanggung ataupun dengan selalu berani menanggung resiko yang akan terjadi. Kali ini banyak sekali yang menyaksikan acara proses ini, atensi dari masyarakat banyak sekali untuk mendukung acara prosesi yang mendukung juga Kudus Semboto untuk lebih bersemangat berkiprah lagi. Demikian dari Sendang Kepoh, saya laporkan, semoga Kudus Semboto tetap jaya. Terima kasih.